Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki ngomong-ngomong rapa. Kalau Dek Lina lagi renggon panen ning wit resen iki ya karo mboke. Kelarune Pak E. Ya, iki Mak E. Lah wong nangis ngeteter iki sambil ye. Oh, diapai Mbak Lina, aduh prengken lho. Apa? Pak tinggal, Bu ya. Pak tinggal. Bu ya. Pak. Ceblok ada di bocah iki. Bu ya. Apa? Duh prengken wet kresen iki. Lah bingung iki yen ana wong apa melok bingung iki. Bae apa pringgan. Bingung ya apa bingung iki gak bingung iki mau nangis keteter lho. Kaya gatelan anune. Gandulane. Lah iya. Wong urip kok iso enek koyo ngono. Mbak iki yo ngono delok kudu. Kok wis anu ben keplok kono. Nggih. Wis ana HP-ne. Halo, Des. Sampeyan biasane ngono ki. Wis wis ana, Pak. Nggih, pringgan ya, Dok. Kaya anu. Kok cadat lho denan ning biru. Lho, kok bencok tinggal. Ani main iki aku ya nyanyi. Bundar. Bundar nyanyi cerita topi saya. Oh. Nangis keteter nggih sama. Ya Allah Gusti. Guyu. Halo permisa, dadah permisa dadah. Sini. Halo sini. Jam jauh. Cium permisa. Abah ya terus. Jos pokoknya. Kayak kesen jual gula kresen, cadot gula kresen. Cadot wedok gula kresen. Wes Pak Weno hampir ngeplok kanam. Ya, permisa. Piye le, Bu? Wes tanya. Enggak tutul ngono. Lah ya ra iku iki lho, permisa. Ya aku ra iso pokok nyuting nganu ning dhuwur kok pindah. Iya nek ono ae permisa. Kenangan permisa lho. Nak tahan hati ena. Karo tapi saya nangisin pengen merah banyak kok biar kono lah cepet merah menu ombe merah kowe wes kangen iki dak mau yang ngono ana gede baca yo kan kok pinter ngono ngantuk bu menu apa apa bar merem lagi lo ya se gendung yang ini ki dua ya entolo kasih doi bisa ya kasih doi numpak motor ya iya numpak motor ayo negara mbak cah ya kita mampir beli lah nak ke kok ngisor tangguh beli apel dari mana Pak? Malang langsung wah lah ngunder rontokan ini ya cili tuku pisan langsung ngenyek wis damis tuku ae urung ngenyek e mesti ya Pak yo ya Pak Dodo nek kene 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 ya. Iki mergo iki anu danyang iki niki ya nek niki nggar. Dadi nek niki nek ana dodolan apa Pak? Panas ya nek kene. Iki sampeyan nek kene kok bali. Lah sing iki tentang 15 2. Tekae 10. Jare 5000 tulisane 5000. Kok iso dadi 15? 2 kilo berarti aku terus tenang. Alhamdulillah berarti membujungi ya. Ya ora barange lo gede. Oh, nganggo barange Pak Sakurut ngono padha ae. Apa barange sing kenapa? Lah
Lah malah nek rus malah takon tuku nang gone sakae kok 150. Walah kemburuk ya. 150. Dong. 2 kilo 10. Lima ngewu. 10.000 telu dan. Ini dalam malam ini. Rutan le, nono bas-basan. Ini sak meter gitu. Ini malah selora wes ah. Bagus lah nyager. Terima kasih atas perbincang-bincangannya lek dame Sontoloyo tukune mok 10.000 batine ngono tewas ditangkep tukure 10.000 biasa berarti bakul iki nek wis kulino bincang yo ngono mau ya ora muring-muringnya aku berarti pedagang pedagang lek jati ngono katon nyang muring-muring yo lek dame. Berarti Pak Ere seru. Nang kene polakane mok sekilo kowe tak didohno rahasiane. Aja bayang kok. Aku ra iki polakane pira? Ra. Oh. Polakane ambek dodole murah polakane. Tapi yo dodole murah terus. Lah yo. Perjalananane tapi ado. Polakane nang kono mok terima pira biar aja rahasia yo. Niki rasa apa? Niki rasa kok? Niki sembunyi. Sembatan pedas. Gula yang pedas. Makanan yang direntokkan kita. Aku demam. Kayak pedas itu. Mantap. Mantap ni. Mantap kangen ni. Bolo pasar ni. Bolo pasar. Tidak mantu. Oh, sudah. Sorry. Mantu. Makan dulu. Namanya ketop. Iya, jadi yang mau kita. Nawe napa? Aksi juga tulang. Jangan pernah leh. Nggak lupa ya leh. Semua leh kan dari. Terus jalan rata keimangan. Keimangan yuk. Kau tadi cari-cari kok besi. Entah itu kan dok? Ya.
Nggih, pun nggih, Mbak Yu nak. Aku ndek mau. Ndek mau mangan lontong tok. Ki Mbak Susi, Mbak Jan, Mbak Susi. Wes. Oh, ngene. Ono tak ketok, Dik. Ketok ketok ora ketok. Oh. Iku lho selera iki cari cari. Terus tok, Bu, kok suka ngono di kamerane. Aku cek njuk ngombe cha. Estan meneh Mbak Susi. Wes sandok, ndok. Iki tuh mau grok aku juga sama Bu Kandelnya. Aku sok mau iki tukaran perkara Rafa. Sama. Nangis ku yo ngono nangis iki nek ora dhewek no dhewe ya terus iki masalah nang omahe yo enek nggih mau diparingi lontong dari keluarga Pak Junedi tumbas no lontong opor semara tak syuting ya lawe iki tak kru ya oh nggih iki yo sangat adem ora keman yo wis sing penting urip. Aku jadi deh. Mbak Susi es mbak. Iya mbak. Ini kalau pada bingung. Mamam. Lah. Mbak ya wes radoyan beneran alhamdulillah. Menggoda. Apa ya Mbak Susi? Mbak Susi langganan. Asar gitu. Tumbas melontong opor mau ya lah kok gak mandi sih jangan nasi kacang bolonnya ditukar ya. Aku tuh kangen karo Mbak Susi lali ya rangkeranu eling kok Mbak Dwi ya Ganti, kapan ganti itu? Sopo wonge yo kafe buat jeneng orang Didi. Mbak Susi kenal dulu. Gue kenal dulu ya kenal lo. Oh, ini enak. Mbak diparingin ya? Ayo, tak kasih. Ayo, aku tak bisa beli. Aku di tangannya pembasa. Bisa. Cari kan. Ini pernah tak cari ini Yona. Ini Pak Ewe tahu. Di sini bisa. Kontennya makanan. Ben. Jadi nanggungnya gak jeruk. Mangi. Jeruk-jeruk. Mantap. Tak doyan mangan, alhamdulillah. Yang penting maknya doyan mangan. Makanya langganan Lombok beras. Ini nak setar beras nih gini ya Pak. Sekat kilo, 40 kilo, ini tak tuh di sini Pak Montor. Aku gak berakhirin aku. Hitungin aja lu nak. Terus. Apa yang pengen silakan. Gak lama kerupuk. Man lontongnya tidak rumah sego pas aku rumah terus ada mantap bantuan kalau bisa jangan masak dulu.
lemu pokoknya. Lemu. Capon tak ujau yo, buat tak kayak iwak, buat tak kayak open, tak kutu lah aku. Mantap. Wes, Harwin, ayo kita jalan lagi. Tapi sih cuma perjalanannya tuh, aja mangane yang itu menyelsa, yang mbak cek kelewatan. Edak. Pedes suara dok, saya cari-cari. Kak, cocok. Cocok. Aku gorengannya papak, Ma. Ya Allah, alhamdulillah. Cek kalau kolu. Asin. Benar asin. Ayo kak, minum yuk. Ayo kak. Ayo kak, minum es. Ayo. Ayo, cok es. Ya, Mbak Lina. Yes. Bangunan ini gini kira. Set. Oke. Kapan? Ya, wis yuk. Dalam perjalanan ke Mbak Jah. Oke. Hajar Rin, aja utang ke duwe. Artise mangan. Oh, permisa seneng nah, jare pangak kok enak men ketoke mangane. Iya waras ya Ri. Gerbokmu. Iki aku mangan malah koyo ora saras menurutku. Gerbokmu. Oh, wis. Wis bayan Mbak Susi Ardila. Bapaknya cantik sekali ya. Glowing. 20.000 sudah kenyang. Alhamdulillah itu koni ge bature ya. Oh, ya tak tidur nek iso wae. Oh, mau mangan. Oh. Niku semangka, Mbak. Mbak Susi. Semangka. Wah, ya iki bakal nyoteng kok kene ger ya. Iki bakal semongkone wah panen gede iki. Perlu diborong iki ya. Oke, delok tak delok noko ngarep yo.
Wes tak cipokno. Toto lho. Tuku cedak musala to. Baru renovasi. Oke. Ayo, Dek. Cek to tak iso. Ya Allah, kan DKL lo iki. Nggih. Rasa dikak kan DKL. Apa nih? Ada renovasi. Renovasi yo. Yo dadan terus ae lah kok pancen urung apik. Mun wis apik kaya Mekah Madinah yo akhir wis. Permadanane permadanine emas. Wis ya pulang Mbak Lina. Kurang bayar. Bayar le. Senani Mbak Susi lah mbok bayar. Iya. Utang Mbak Susi. Utangnya gratis malah. Matur nuwun Mbak Susi. Yes, ya. Aku pergo kangen Mbak Susi, Ger. Bang, sering-sering ngene yo. Aku dulu. Dulu apa? Banyu satu. Banyu le. Air ya. Kan sampean banyu le sitok, Dok. Napa aku nek nggone Mbak Ca ketelak. Pun iki pun kate tenge. Mbak Susi kan dari aku sing tak kangeni karo ngono kuwi. Mergo yo piye ngono lho. Ra bayar. Ayo Dek, pun Mbak Susi. Nggih, pun bareng. Nggih, nggih. Wis yo. Sedame rasa sambaran. Kebonan jero ae Dek, adike ben turu. Wis kak, wis tak anune dhewe ae. Wis tak sak anune dhewe ra iso aku. Yuk meluncur gini Mbak Ja. Pacar ini lho. Tutul. Tutul. Tukang tutul pun duwe ya.